أشهد أن لا إله إلا الله. Elaelo mbok ya aja ngono ngomong sak penake wis sebel benci karo aku kowe saiki aduh aku kalah guys. Kaitang tenggang pulau. Siji, loro, dalu, papat, lima, enam, itu. Limolas, 16, 17, 18, 19, 20. Wah, doni ngendi iki? Boleh ngalor sik lah. Oh iya. Ndelok itu mantu, itu rob, itu paku. Oh, iki makin malam Jumat, kok ada didondol wewe lho. Wewe, gondol. Iki mah jatah yakinanku, aku tak ngerol aja lah daripada kemangge masakan opo. Tak enenge wong desa. Anakku mah ngene ngendi mau. Wis wengi barang kok yo. Lah, tak masake tak rampung sik. Iya anakku lanang lah, tak boleh aneh sik. Tak kon ngadul wis wengi, jam piro iki kok ngimen iki mau. Mantu adus le wis wengi le. Lah turuk. Kok glak yasinan lho le. Kowe marang anakku ora ndak? Biasane disuruh iki semaur kok rene iki mau ngene iki to le. Wis magrib barang kok yo. Mana kono ndak? Lah kok enek bocah-bocah ki anakku nang kono apa ora yo? Marah anakku apa ora, Dok? Lah dolan ning endi mau kita pas saudara mbek kowe ari. Ning ndi mau saiki? Wis magrib barang kok. Ning endi mau? Jangan aku dane ini. Anak apa ada rasa bingung aja. Boleh anakku lanang mah jenengan roh, Mbah. Ora roh ki. Wis ate magrib kok dolan ning endi mau? Kok kono mau. Wis ora roh aku. Oh, ning endi anakku ki mau wis surup barang kok ya Allah, ya Allah. Ning endi mau? Boleh. Jenengan wae ini kula. Kita kok dudulan kali tak cilik-cilik temen mau ning endi? Sesake surup ya Allah, anakku ki mailang ning ndi iki. Ning endi anakku ki mau ya Allah, ya Allah sesake surup. Ora ning mau ning endi ya Allah, ya Allah. Nenangan dia bebe ya Allah. Tak tinggal masak, arep yasinan kok malah bocah ki marenek lunga ning endi? Digoleki, Mbak. Golek nang kali apa nang endi ya, Mbak? Ya yo iwang goleki yo anakku yo. Mbak, ya goleki yo lunga ning endi bocah ki mau. Wis barang kok ya Allah, ya Allah. Ayo, Mbak, ya tak isi goleki. Dolan ning endi mau? Cukup barang ora bebel. Banget teman ya mau.
Saiki ning anu, nek ono sastra paimen ngono iku. Kono wong pinter ta, Mbak? Omahe ngendi, Mbak? Kuwi kono wetan. Yo ketemu kodho mesti apa ngono. Yo, ada tak imangi goleki bareng iki yo. Iki ana rondo ginu-ginu dorene iki arep do ana apa ya, Nduk? Ngeten, Mbak, latah kula mriki, putu kula niku ical mboten kena parane. Niku pripun carane asale madosi kersane lek panggih, Mbah. Oh. Se, apa ngerti mbok karepno? Ki anakmu ra ilang kok. Nggih, Mbah. Jadi Duh, rokok aku pinta sedino aku ra usut rasa mikir blas. Jadi aku kudu ambil udut iki sane. Niki Mbah, serene ajeng udut, kula nggih tentang udut, Mbah. Oh nggih. Dan iki kula tak ambil udut. Carane asal kula mikir mpe kesane arep jenengan ketemu. Mbok, pinter tenan kok ora, Mbok. Pinter, Nduk. Mbah Paimen kuwi wis kondang, Nduk, dadi wong tuwa. Angger wong mara mrene, Nduk. Ya beneran nak ngono, Mbah. Muga-muga anakku melek ketemu ya, Mbah ya. Lagi anakmu kuwi golek ana nggon sing serem-serem dadah kono, golek ana nganggo alat pawon. Contone genteng, kaya wajan, kaya irus, kaya tampah. Lah iki kono golek ana nggon wit gedhe kono etan. Ora nang nggon wit gedhe kono. Ngoten, Mbah. Nggih, Mbah. Nggih, temu kono kaya temu nang nggon wit gedhe kono. Oh, yo kahanan kok kaya ngono. Bocah samono kaya ilang, kita dibeli nang endi nak ra tak dono kono nggone. Iku lah apa kowe? Kok ngene butuh tuwekan iki. Lho, kowe kok ngono, Mbak Dik? Kene iki lho, anake ilang, tak takokke karo Mbah Dudu. Tenan apa ora aku ora ngandel. Paling-paling ya kan golek bodoh atake iki. Lambemu kok ngono men ta, Mbok Dik? Mbok aja ngono. Iki lho, nangis sedina awet esuk tekan awan golek anake ora temu. Lah mulo, dudan HP wae. Wong seneng aja HP wae anak wae karo blontong-blontong kuwi apa sing marai? Ben awet enom ta ya. Anak iki diopeni aja anak iki diumbar, sakene ilang ngono iki sakene rasa-rasake dhewe. Saiki ya arep tak goleki, Mbok Dik. Aja ngono ya, tangga kok nyengitmu kok ngono. Mbok melu prihatin sithik ngono. Lah murno nak duwe anak iki digatekke aja ditinggal dolanan wae. Aja abot lek HP wae. Saiki lek ilang yo syukur saiki yo. Rasake dhewe sapret nduk mau ki. Saiki rasa dibotke ngaret yo, Mbok. Intine anak. Saiki nggo peringatan. Mau mulo aja sibuk HP wae. Saiki rasake dhewe saiki mau anakmu ilang. Aku mati ora duwe Mbok aku mati masak. Iki mati sampean kok anake temu. Kok anake temu ya. Lah mulo soror saiki dhewe anak dhewe. Ora melu golek ra apa-apa. Lama ya temu. Aku ra sudi. Mbok wani goleki ra apa-apa. Ayo lek digoleki ayo.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Salah. Niki ngeten Pak Kiai. Buku kula pisan. Kula tinggal ngarit, mbok teledor asale ngomong. Niku pripun carane asale golek Mbah Kiai. Iki bocah iki ra ilang iki. Turun ngene awur kancane nang Sarmejo kono lho. Ngoten, Mbah. Yang pun Mbah nek ngoten matur nuwun ya kula padusane rumiyin. Sampai tenan Mbah Kiai. Assalamualaikum ya Mbah. Salah. Assalamualaikum. Ini ngapa rame-rame nggak Bu? Putuku hilang, tak tinggal ngaret, boleh teledor tok ngomong, boleh teledor ora. Lah ceritanya mah piye kok iso ilang iki? Masak yuk, aku mas datang bulasinan. Yang itu daripada panganan tuku wae yuk, tak masake bareng wong aku ya iki ora patek sibuk, kok anakku mau lali nyampean. Malah Bu, anakmu ki ning kene tak kei maem. Terus Bu arep tak Google iki mesake. Lho Bu ning kono Bobo. Dolan kok lele malah kowe dolan ora balik mau lu ning dhewe ale wis temu ae oh saiki wis ketemu kulo nanti Joko ngesira meneh ngono ki aja yo ben yo aku ora ilang Mbak iki mangke keturu kan dolanan lha dikeki macet ning ndi omah malah wajine keturu ning ndi omah arep buka mesake mau pengen udah nyalahke terus ya. Oh, alah juga kita ora itu pemene juga bodoh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. Elo mbok ya aja ngono ngomong sak menake kowe sebel benci karo aku kowe saiki ora tresno karo aku